Saiki kan enek diluk-diluk dilokne diarani mbuli. Ana guru dianggap mbuli muridé. Loh, wasbir alam muril jafa min muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi, dawi Imam Syafi'i. Semua santri yang gagal itu adalah santri yang tidak siap untuk menerima dawuh-dawuh nasihat lan dukane kiai-kiai lan gurune. Sabilud dumu'i sabilun murih tanahada ya sahi kay tastarih. Kemudian wajidalul munafik fil kitab, cik goblok-goblok tapi sok-sokan ngomong nih Al-Quran, ora paham dasare, ora paham perangkate, tapi sok-sokan ngomong nih Al-Quran. Kemudian wa hukmul a'immah al-mudillin, yang membuat Islam ini lemah ketika misalnya koyok Ai, koyok Mas Bara itu mulai ora tertib, ya iya pejabatnya mulai ruwet lho, maksudku lho, pejabatnya mulai ruwet buyar wis. Pancen wong alim kambek pejabat itu gak oleh pisah, Pak. Wong alim mbek pejabat itu gak oleh pisah. Wong alim nyatu pejabat itu oleh, tapi pejabat nyatu wong alim kiamat dunia wis. Kiamat. Tapi kadang-kadang wong alim saiki iku ditinggal pejabat ya wedi. Wedi. Wah, iku lek sampai ditinggal tenan gak mangan aku. Mulai aku ditinggal tenan, gua gak ono sing sowan. Tidak boleh, Pak. La yazalun nas bi khair mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Kita semua ini akan baik-baik saja selama para pejabatnya dan para kiainya semuanya on the track. Semuanya on the track. Semuanya baik, semuanya tertib, semuanya istiqomah. Sing santri ya benar-benar alim dan mengamalkan keilmuannya, kemudian para pejabat benar-benar melakukan apa yang menjadi tugas pokoknya. Pun saya itu aku malah kelingan dawuh Sayyidina Ali. Lek pengen donya iku apik. Suatu ketika Sayyidina Ali niku atas jagongan kalih sahabat Jabir bin Abdullah bin Haram al-Ansari. Mesti kabeh kenal. Angger kiai mesti biasa ngrungokne Jabir. Satu periwayat hadis yang sangat populer. Suatu ketika jagongan, tapi diapa-apakno iku musuh Sayyidina Ali yang ngalime gak karuan. Wong sampai dadi unen-unen, ana Madinatul Ilm wa aliyun babuha. Ngalim tenan Sayyidina Ali. Suatu ketika Sayyidina Ali niku ndangu kali sahabat Jabir, bir kiwamud dunya iku bi arba'ah. Donya iku ben tertib, iku syaratnya ono papat, Bir. Donya tertib niku syaratnya ono papat. Sing pertama, al alim ya'malu bi ilmi. Yang pertama, kiainya mengamalkan keilmuannya. Semua santri saman kabeh calon kiai, Pak, makanya wis gak celuk kiai. Tapi kan bahaya banget lek kiai cik goblok kaya kowe ngono. Ya mesti dah. Jenengan bisa tersinggung, Pak. Santai mawon. Ini kan putra jenengan, anak kok diloloni goblok, tenang mawon. Jenengan ojo ngabarai lemah putra-putra panjenengan. Saiki kan enek diluk-diluk dilokne diarani mbuli. Ana guru dianggap mbuli muridé. Loh, wasbir alam muril jafa min muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi, dawi Imam Syafi'i. Semua santri yang gagal itu adalah santri yang tidak siap untuk menerima dawuh-dawuh nasihat lan dukane kiai-kiai lan gurune. Ngono, ini dawi Imam Syafi'i. Mbuh Imam Syafi'i tenan ora ya Allah alam gak ngerti ya. Artinya Imam Syafi'i mbok ngapusi ora, pokoke Imam Syafi'i dawuh ngono. Pokok angger santri kok gagal, santri tidak berhasil ketika pulang ke rumah niku mergo ketidakmampuannya untuk menghayati, menikmati apa yang menjadi tarbiyah daripada guru-gurunya. Mergo guru-guru itu beda-beda, kiai macam-macam. Ono kiai ku sabar gak karuan, pol sabar. Ono kiai galak ya 7,5 wong. Lah, ini semua adalah tantangan bagi para santrinya. Lah kamu kudu mampu meresapi itu dengan baik, mengikhlasi itu dengan baik, ridho dengan itu dengan baik. Termasuk wong tuane, nggih nuwun sewu niki Pak, termasuk wong tuane. Beberapa waktu yang lalu ada di satu pondok di rumah kami, kemudian dilalah mboten derek jamaah subuh napa mboten derek ngaji Quran supe kula. Akhirnya kalih pengurus niku ditakzir ngresiki jeding. Pirsa ngresiki jeding dengan ngresiki WC ngoten niku lho.
Dilalah kersane ngalah, bapak iku kaya awakmu jak. Bapak iku dewan, anggota dewan, DPR. Nalika ngendangi anake, jane anake biasa-biasa ae gak masalah. Terus ditakoki, "Le acaramu apa ning pondok?" "Alhamdulillah Pak, saya nggih skeco teng pondok skeco Pak renjang kula kathah." "Kegiatane apa Le?" "Wah, kula lek dinten-dinten iki acara kula kegiatan kula ngresiki WC, Pak." Ngresiki WC. Dilalah kersane Allah taala, bapak niku tersinggung banget karena merasa anggota dewan iki kados Mas Ayi ngeten iki. Yang harusnya sangat dihormati dan dimuliakan, anake dikongkon ngresiki WC. Luar biasa dukane, luar biasa kecewane, luar biasa emosine, dan kemudian melaporkan itu semua kepada apa istilahnya? Komisi Perlindungan Anak ya wajib. Ya semacam itulah, dan kemudian dilaporkan ke kepolisian dan lain sebagainya. Gara-gara dikongkon ngresiki WC. Wong tua sing model ngeten iki, nek awakmu duwe wong tua model ngono kuwi, apike diistighfari. Nek awakmu rodok duwe wesel lebih, tahlilono wong tuamu. Yuhtaju fil ilmi wal fiqhi ila jiddis salasah. Sampai nek pengen putrane jenengan ngalim tenan, pinter tenan, harus paham betul bahwa dalam setiap proses pengajian seperti ini yang paling penting itu 3 orang harus serius. Yang pertama adalah santri dhewe. Awakmu mondok aja tua turu tok. Aja tua turu tok. Aja ngowah dolan tok gak jelas. Ngaji sing tenan. Mariku al ustad Gus Mahsus wajib super istiqomah lan serius. Yang ketiga adalah al-ab ingkana hayyan, wong tua, keluarga sangat menentukan keberhasilan anak. Artinya dorongan panjenengan, motivasi panjenengan sangat menentukan keberhasilannya bolo-bolo niki. Makanya jenengan kedah serius saestu supados lari-lari nikah hasil ampun gampang nyerah. Wasbir ala muril jafa min muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Pakde buku-buku lari-lari ini sedaya dipun takdir dadi bocah-bocah sing alim tenan, ngalim tenan. Lan sing paling penting muga-muga bocah-bocah kabeh dadi bocah sing saleh. Ora patek ngalim pokoknya saleh. Iku yo luar biasa wisan. Wong tua wis mareme gak karuan. Niku lek wong tua normal lho nggih. Wong tua normal itu harapannya hanya satu, bagaimana anaknya benar-benar menjadi anak yang saleh. Saleh itu kalau ketemu budi-budi pun matur. Saleh itu aslinya simpel. Diarani wong saleh itu piye? Saleh itu adalah alladzi ya'rifu huquqallah wa huquqal ibad. Diarani wong saleh itu wong sing ngerti hak-hak kehambaan kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian tahu hak kepada sesama. Cara bahasane Tukul Arwana lah lali ya. Hablum minallah wa hablum minan nas. Tukul Arwana beberapa tahun yang lalu ketika dia masih punya talkshow di salah satu televisi, mbuh apa jenenge? Lali ya. Apa jenenge? Talkshowne Tukul Arwana iki lho. Orang itu harus selalu menjaga hablum minallah, hablum minan nas. Iki omongane Tukul, Kak, cekli sampai lagi. Lan aku percaya iku bener. Mergo Quran niku rata-rata setiap kali perintah selalu seperti itu. Bagaimana kita ini urusan ketuhanan, kemudian urusan sesama. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah, salat itu urusannya adu mbek pangeran. Tapi wa atuz zakah, iki urusannya sapa? Awake dhewe mbek pepadan kita dengan orang lain kan. Atuz zakah, ita iz zakah. Kemudian apa misalnya anishkurli wali walidek. Kowe kabeh kudu iso matur suwun ning Allah Subhanahu wa taala. Terus syukur. Wah, syukur iku bicarane. Iki tak takoki sing penting iki cah sentas sakurane. Syukur iki piye? Coba awakmu jajal. Rodok ganteng bocah. Coba awakmu syukur iki piye? Carane syukur piye? Apa? Piye? Syukur beribadah gitu. Ya bagus, nggak apa-apa. Syukur beribadah, yes. Ibadah dalam rangka mensyukuri nikmati Allah Subhanahu wa taala sing ra karuan akeh be awake dhewe ya bagus. Bagus. Prinsip syukur itu ora cukup kanggo nikmat, kanggo tahmid. Syukur itu bukan tahmid. Syukur itu ora kena alhamdulillah. Gak cukup iku jenenge tahmid iku.
Syukur itu adalah memaksimalkan semua nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebaik-baiknya. Kowe diparingi mripat, kowe diparingi tangan sing waras sehat, kowe diparingi utek sing waras sehat, manfaatkan sebaik-baiknya. Maka mata kamu harus melihat sesuatu yang memang benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanganmu iku kudu mok gawe nulis barang-barang sing pancen kira-kira iso mok pamerno nang pangeran. Apa meneh saiki usume wong kabeh do duwe media sosial. Lek mung gawe status iku pikiran dhisik. Aja sampai statusmu iki gareamu gak bangga ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Aja sampai statusmu nyebabi awakmu dihisab kedawan. Fala taktub bi kaffika ghaira syai'i yasuruka fil qiyamati antara. Ini udah Imam Syafi'i. Wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi dahru bima katabat yadahu. Jenengan gawe status saiki 20 tahun lagi, 50 tahun lagi, status itu tidak akan pernah hilang. Yang namanya jejak digital. Iku padahal jek ning donya, apa maneh jejak digital Allah Subhanahu wa taala. Ora bakal meleset. Makanya kowe nulis-nulis sing ngati-ngati. Tulis sing baik dalam rangka mensyukuri nikmati Allah Subhanahu wa taala. Awakmu kanca-kancamu kabeh dodolan gak jelas kabeh. Awakmu ditakdirne Allah taala iso mondo. Syukuri, maksimalkan itu semua. Ya Mas, aku ngerti. Aku coba misalnya turu-turu ning pondok takoki wong, Gus, dalile turu-turu tok gak tau ngaji ning pondok iki dalile apa? Aku pengen duwe. Wis antisipasi ngono kuwi. Tapi kan lek iki gak duwe dalile, neraka tenan kowe. Lah, ya saya takoki. Apa? Nggak dalil apa jajal? Takoki to. Piye amrih awake dhewe iku cara misale ora usah nyapu-nyapu, ora usah ngaji, ora usah nyapu, pokoke turu tok tangi-tangi salat turune, mangan turune, pokok tetep ning pondok. Dan ini adalah sesuatu hal yang sangat istimewa. Dalil endi aja? Iya dah. Tenang ya, wis pokoke gak apa-apa. Gak apa-apa, santai. Santri niku mesti ngeten iki bentuke. Tapi ketika nanti pada masanya kemudian difutuh oleh Allah Subhanahu wa taala, mboten ngertos jenengan. Moro-moro putra-putra panjenengan sok ngalim-ngalim dhewe. Lho saestu, lek bentuke lek di awal nggih pancen ngeten iki belas mboten meyakinkan. Belas mboten meyakinkan saestu. Lek pun ngeten iki pun to masyaallah sapa gak gelem. Aja to kok dodol ilmune. Niki dodol awake mbuh-mbuhan payu ta ora? Persis sampai Pak Dewan niku. Yakin, Pak Dewan niki kan niki duda sepanjang masa. Kalau niku batin, lah iya awakmu iki lho piye carane adol program, mung kowe dodol awakmu dhewe gak payu-payu aku ya. Lha kadalik awakmu. Tenang tapi jenengan betul usah khawatir. Kula mbiyen jauh lebih goblok daripada laki-laki ini. Saestu nih. Mergo napa? Mergo lek bocah-bocah niki jek rada enten pawaan iso ngaji. Lek kula mbiyen jan blas, pawaan kula niku utek kula niku pokoke sing enek ning utek kula mek siji tok ning donya iki. Sementing bal-balan. Sementing pokok jek iso bal-balan. Penting iso urunan tuku bal plastik terus bal-balan. Wis ngono tok aku. Aku wis perhaflahan ngene iki wis ora tertarik blas. Lah bocah-bocah niki insyaallah lah. Iki mugi-mugi pada masanya nanti akan difutuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Yo mangke tapi mangke aja kesusu. Terus ikhtiar, terus nyuwun ning ngarsane Allah taala. Ikhtiar yang penting, aja ndonga-ndonga tok. Iya, aja ndonga-ndonga tok. Kowe kudu budal no, Pak. Kudu tandang. Ngaji matlaah. Nangis tenan nek awakmu gak iso. Aja sampai duwe watak lek kancane iso terus awakmu gak iso wis kabeh takdire Allah taala. Lho, paham gak kowe? Saiki ngene. Nek kancamu iku misale apal alfiah iku pirang beda? Ya oke lah, wong diarani alfiah ya mestine ya 1000. Lek diarani mi'ah ngene mestine ya 100. Oke, ana kancamu apal alfiah dol. Awakmu apale mek 75. Ngene iki pikiranmu piye? Kata kok isik, aku pengen ngerti aku. Mergo mau Gus Mahsus niku ndawuh nih. Himmah kita harus kita tingkatkan. Aku pengen ngerti ya. Kowe nek enek kancamu dol, terus awakmu apalmu jek 75. Ngono iki perasaanmu piye? Piye? Perasaanmu piye ngono iki? Wow, bagus, luar biasa. Pun ini calon kiai kabeh nih. Calon kiai kabeh ya, tapi kiai-kiai kecamatan lah. Bagus niku. Mergo napa?
Mergo dhek bahasane pengen nyusul. Enek maneh sing jelas niki mudin. Sebabnya jawabannya sedih. Buat apa kita sedih? Lo kabeh takdir Allah Ta'ala nyapa sedih, Buat apa kita sedih? Mudin niki. Loh, mudin niku pangkat sing luar biasa lho, Pak, aja ngawur sampean. Ora ono mudin, gak ono sing ngafani sampean. Sama ngarep kafanan dhewe. Loh, penting apa ora? Penting. Aja mau anggap nyapa kok guyu sampean. Mau anggap gak penting. Sampean lamun toh gak ono mudin, kuburane Malang sampean. Tenan orang ngalor ngidul madhepe, yakin ngetan ngulon, mujure, mujur ngetan ngulon, madhepe ngidul sampean, ning ngadep langsung ning kiblate surga anu, Nyira Kidul. Iki kabeh bawa kaya mudin cuma guyu. Tapi nek sampean ku pancen kiai top tenan jawabanmu. Ini hanya masalah waktu, Gus. Pasti saya akan bisa untuk itu. Ini hanya masalah waktu. Tenang mawon. Kula mbiyen iki mboten nate ngapalne Alfiah. Blas mboten nate ngapalne Alfiah sampai pada akhirnya tengen kula nggih enten haflah-haflah ngeten iki kan nggih enten. Ono seleksi haflah ya. Ono seleksi haflah ngono iku. Mergo kula mboten dol. Gak melu seleksi kula. Tersinggung banget kula. Aku koyok ngene kok iso gak diseleksi piye jere pondoke bapakku kok aku gak melu. Tersinggung banget kula. Akhirnya kula takok ambek pimpinane muhafadzah niku, pimpinane apalan niku. Aku kok gak melu seleksi, Pak? Oh, Gus, awakmu gak dol. Zaman semonten kabeh wong gong basa ambek aku. Awakmu gak dol. Kula jawab, kasih saya waktu 3 hari, kak dolno, Pak. Kasih saya waktu 3 hari, kak dolno. Kok gak dol, ora usah nyeluk aku Gus. Prayo dadi Gus. Kak dolno tenan Pak akhirnya. Kak dolno. Bukan demi saya pengen apal, tidak. Ben maju. Ben di foto-foto nih loh. Kuala tenan akhirnya ambil Alfiah nih. Tenan ku akhirnya kuala tenan. Alfiah pancen malati tenan. Jimat tenan. Itulah kenapa semua pondok pesantren di Indonesia ini kemudian tidak ada satupun yang tidak mengajarkan Alfiah. Pokok anggap pondok muktabar mesti mulang Alfiah. Kuala tenan. Mergo aku mbiyen zaman kelas 3 pengen difoto. Saiki aku gila difoto kabeh wong moto. Lah aku ngowah-ngowah ning ngarep omah difoto wong lho, Pak. Saestu ya Allah, la ilaha illallah. Nelongso jenengan gung tahu ya, nelongso tenan, Pak. Yakin. Kleru kabeh to, Pak. Ya mesti kleru to. Lah wong ade gak nyapu-nyapu. Awake gak nyapu-nyapu. Tas mudhun ning warung. Ya menungso kok gak oleh marung iku piye? Mlebu warung konangan wong difoto. Mlebu toko, wong ning toko kok gak oleh. Musuh netizen berat tenan uripe. Enak ya jadi kiai, enak, serba kecukupan, masuk toko mana saja bisa. Ya mesti makanya nyantri ya kowe. Wis ket biyen ngono kuwi. Telat awakmu. Al-Imam Abdul Hasan Asyadili ikut top kiai, super kiai, sahibut thariqah Syadiliyah. Dia tidak hanya masuk toko, tapi beliau adalah pemilik mall, lahul aswak. Beliau memiliki beberapa mall. Bahasa Arabnya mall itu suk, jama'i aswak, lahul aswak. Kiai sugih wis ket biyen, awakmu telat. Telat awakmu ngrasani kiai saiki. Lah kiai saiki kiai desa. Kiai saiki melas-melas niku kiai desa. Ket biyen kiai gak enek sing melas. Ora enek kiai melas iki enek. Mergo kesalahpahaman terhadap makna sederhana. Awakmu lek anggere muni sederhana, maknane ora duwe duit. Padahal ora enek ceritane sederhana, ya pokoknya sederhana itu dia akan bahagia dengan apa yang ia miliki, apapun itu. Dia akan menikmati apapun yang sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala untuk berada di tangannya. Iku sederhana, Pak. Bukan terus gak duwe iku jenenge kere, wis nek bahasane dhewe blok. Sederhana mbek kere iki beda. Beda no sederhana ambek gak duwe apa-apa. Mergo wis aku makan wis matur to. Nek Kiai Mahsus pancen wis siap dadi kiai tenan, anak-anak jenengan betul jenengan kirimi akeh-akeh. Sak cukupe mawon, mangan-mangan. Mergo mesti ditanggung ambek Kiai Mahsus. Wis kadung siap buka pondok ora siap nanggung iku piye. Duh, iya ora? Nang dinding nggon kiai selalu siap.
Saya aku pengen ngerti, enek ora kiai nolak santri faktore orang duwe duit. Nuwun sewu kiai, anak kula mboten saged kula pondokaken mriki. Lho nyapa? Kanten kula mboten saged ngirimi, kanten kula mboten saged bayari. Kok bayari kiriman? Santri gak bayari anahe akeh ora? Kiai-kiai sing tak takoki lho. Santri gak bayari anahe akeh ora? Kata, panggah terus ora pondoke? Panggah terus, Pak. Jajal kuwi ning sekolahan, outket wingin-winginane kuwi. Tapi masalahnya pancen wong tua gak patek menting no ngajine anak. Apapun yang diminta oleh sekolahan dia akan habis-habisan untuk memenuhi itu. Tapi apapun yang menjadi kebutuhan ngajinya itu masih akan dipikir ulang berkali-kali. Akan dipikir ulang berkali-kali. Makanya kalau nanti matur teng ngene omahe Ki Satori, pun manten niku langsung mudhun nih, kula pun luwe kula. Wong kula ket wau mboten pengen blas mau itu hak ning saestu. Kula niki nawa itu kula pokoke pengen sowan Ki Mahsus, bungahne Ki Mahsus, nyawa utang Ki Mahsus, mboten pengen ngaji kula. Kula mangken ngajine bakda duhur. Aku kok arep ngaji tenanan saiki ora. Tapi kula arep cerita to. Asobi, anak kita, amanatun inda walidahi, adalah amanah Allah Subhanahu wa taala. Misalnya kados niku sing nembe digendong niku. Amanah inda walidahi adalah sebuah amanah, tanggung jawab besar yang dibebankan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang tuanya. Wa qalbuhu at-tahir jauharatun nafisatun syadijah wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Qalbuhu at-tahir jauharatun nafisatun syadijah wa khaliyatun an kulli naqsin wa surah. Hatinya masih sangat bersih adik-adik niku. Adik-adik niku pikirane jek urung pate akeh. Ketungkule jek urung pate akeh mboten koyo jenengan wis ketungkul minyak, ketungkul beras, ketungkul brambang, bawang, lombok. Urung maneh bojone njaluk kudung anyar, klambi anyar, tasnya kudu anyar, sandale kudu anyar. Makanya Pak jenengan kudu ndonga sak akeh. Lek kula niku mboten nate mikir blas ngoten niku. Kula namung ndonga ku siji, ya Allah. Kowe mugi-mugi kula angsal bojo sing mboten bakal ngrepoti kula. Kula niku mboten gadah napa-napa. Kula niku mboten saged napa-napa, mboten gadah napa-napa. Ndonga terus aku mbiyen jaman Cik Joko, ndonga terus entuk tenan bojo kreative gak karuan. Mane gak tau njaluk aku apa-apa. Aku 2 tahun kok nek kelambi. Ya mek aku ngerti bendino entuk kiriman paketan-paketan, klambi anyar. Aku ya melu marep. Apik dhewe, saya mboten Mbah. Aku mek takoki ngono tok mbek bojoku. Tugas kuwi mek jawab sitok-tok kuwi. Saya mboten Mbah, saya. Ah melu nukokne gak jawab saya piye maksudmu? Pengen perang dunia. Saya luar biasa gawe pun pantes mboten luar biasa. Cukup. Bojoku nyambut gawe pinter. Sembarang ngalir iso bojoku lho. Baru kayak donga, Pak. Donga. Atas za'u bid-du'ai wa tazdari wa ma tadri bima sana'ad du'a. Sihamul laili la tukhti walakin laha amatun walil amatin kita'u. Apal apa? Melas. Ya pokoknya donga, paham Pak? Ya Allah, kula niku pun melas bodoh. Mboten patek ganteng. Pun toh pokoknya benjing nek pun wancine saestu kula niku santri ya Allah. Kula niku santri santrine para masyayikh, santrine para kiai. Ampun sampai nelongso. Mugi-mugi bojo kula niku laris sing luar biasa. Luar biasa saged nyukupi kula. Ngono dongamu. Padha karo aku. Wae. Lek kula pede mawon, santai kula. Ndonga ning ngarsane pangeran. Lah masalahe alhamdulillah bojoku iku gak tau ndonga. Aku entuk bojoku luar biasa, bojoku gak tau ndonga, entuk aku ya wis nasib. Mangkane aja sampe gak ndonga. Aja sampe gak ndonga. Kowe sekali gak ndonga masalah tenan. As-sabi amanatun inda walidayhi. Fa in awida al khaira wa ulimah nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Anak-anak jenengan, kalau yang dilihat setiap hari adalah hal-hal yang baik, yang ia dengarkan setiap hari adalah hal-hal yang baik, dia akan tumbuh seperti itu. Nah nek dhek ndelok ning omah misalnya mboten jenengan pondok nih, nggih para wali santri sing sakniki dereng purun mondok ni lare, jenengan kudu iling-iling. Nerakane anak niku neraka jenengan. Anak jenengan meleset neraka, mesti katut jenengan. Mesti katut. Ku anfusakum wa ahlikum naro wa quduhan nas wal hijara 'alaiha malaikatun hiladun syidad la ya'sunallaha amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Gak mungkin. Pokok anak sampean kepleset, sampean wajib melu. Wajib melu. Mergo niku terusane dawuh Imam Ghazali, terusane dawuh Imam Ghazali.
lek sampai bocah-bocah ini ku bendina ndelok barang apik saka jenengan. Jenengan niku kewajibane lek dawuh Kanjeng Nabi, man razaqahullahu waladan fa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Fa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Wa man addabahu wa 'allamahu razaqahullahu syafa'atah. Insyaallah nek anak jenengan ulangi adab, jenengan ulangi ngaji, insyaallah benjing bakal nyafaati panjenengan wonten ngarsane Allah taala. Tapi nek mboten wa man tarakahu jahilan kana kullu wizrin amilahu fa alaihi. Semua dosa yang dilakukan oleh anak-anak jenengan, kowe tenang ae, gak apa-apa. Kowe urusane wong tuamu. Tapi nek saiki dosa mok wis mok tanggung dhewe. Mergo apa? Awakmu saiki wis ngaji. Tapi bagi yang kebetulan anak-anaknya belum sempat ngaji, belum sempat untuk diulangi ngaji utawa loh, kan ngene Pak yo, asline kan ngaji, mulangi adab iki kewajiban wong tua apa kewajiban kiai? Oke, nyapa di pondok nih. Sebabnya kan kula kali panjenengan padha-padha sadar nek gak iso kayak contoh sing apik. Lah, nggih mboten. Lah nggih Pak, pasale niku wong kula niku rada kiai mau mboten iso kayak contoh lho Pak. Kula niku mangane kula pondokaken anak kula mboten waktu napa-napa. Wong kula niki cilik pun ndonga kula namung pisan teng Allah taala nalika bojo kula hamil. Bojo kula hamil nangis kula teng ngarsane Allah. Nangis tenan, aku rada pinter lek babagan ngono kuwi. Nangis di momen-momen tertentu aku pinter aku. Tapi kalau mboten nate nangis kan duwe dhuwit Pak. Saestu nih Mas yo kula gak duwe dhuwit kaya apa mboten nate kula nangis. Mergo kula pun yakin innallaha takaffala bitalibil ilmi birizqi. Mas aku gak duwe dhuwit lha saestu kula niku didadekne manten kali bapak kula. Dhuwit kula namung 2 juta tok Pak. 2 juta sekian supe kula. Terus moro-moro ditakoki kalih paman kula asmane Mbah Yai Fuad Mun'im Jazuli. Gus, iki engko mahari piro? Mati aku. Nderekaken aku jenenge santri tugasnya mek muni nderekaken ngono tok lho. Santri kan tugasnya mek muni nderekaken, Pak Bu. Alal aqal 5,000 miliar. Minimal 5 juta. Mati aku. Duit kula mek 2 juta. Lho tenan, bapak kula pancen sugih. Bener lek wong-wong ngarani bapak kula sugih. Tapi kan niku bapak kula. Wallahil adzim kula kecilik durung tau disangoni bapak kula SD 6 tahun sing lulus enggak ceritane mau. Bapak kula nate nyangoni kula kelas 3 SD, pisan tok 500 rupiah. Wakeh tenan panjenengan, tapi pisan tok 6 tahun. Mergo niku mboten kok mergo nyangoni terus aku arep budal sekolah. Mboten, mergo pas wayah istirahat kula bal-balan bali metu ning dalan bapak kula pas lewat. Terus akhirnya mobilnya direm, terus mandek, aja bal-balan ning ngeratan, bahaya. Terus disangoni 500 rupiah. Aku nyekel duit 500 rupiah, perasaanku sekolahan arep gak tuku ya. Ya saking akeh maksud Pak Mbah. Lah sangku mbiyen 75 lho Pak. 75 rupiah. Wah iku entuk opak pecel. Zaman kula nggih. Jangan pirsa nggih Pak nggih. Opak pecel, entuk plembungan sing pletetan kae to. Kuwi durung njipuk cilok loro terus gak bayar barang, paham Pak? Biasa ayo. Ora usah macak gak aku wis ngomong leket mau. Aku wis ngomong to. Awake dhewe kabeh diregani wong, masalahe mek siji tok. Kan saiki lagi geger-geger masalah pajak to. Enek wong pajak mara tenggen kula, Gus kula pripun anu sedaya tiyang niku ngarani awon teng pajak niku pripun? Santai Pak. Sampeyan sing kudu mau eling-eling siji. Wong-wong sing jek ketok apik kuwi mergo rong konangan eleke ngono to. Kementerian yang lain itu hanya belum konangan saja. Ora usah kementerian, ora usah dado. Awake dhewe jek diregani wong, masalahe wong liya ora ngerti eleke awake dhewe. Ya ora? Nggih. Saestu, Pak. Makane niku kula nerusne cerita wau bahwa pun sementing saiki bola-bola iki kon ngaji ya. Mergo nek ora niku mangken bahaya tenan. Makane jenengan anake jenengan durung ngaji saiki niku mangken tanggung jawab teng jenengan. Makanya Imam Ghazali kan terusannya kan bahasanya saiki lho ngene. Jadi nek man awida al khaira wa ulimah nasya alaihi wa saida fid dunya wal akhirah. Pokok jenengan sempat mulangi ngaji, sempat mulangi adab anak-anak jenengan. Insyaallah anak-anak jenengan bakal bejo nang dunya sampai tekan akhirat. Tapi wa in uhmila ihmalal bahaim. Nah, wa in uhmila ihmalal bahaim. Tapi nek carane ndidik sampean carane ngopeni anak-anak jenengan kaya jenengan ngopeni wedhus jenengan. Pancen bahasane kan ngono. Wa in uhmila ihmalal bahaim. Saya takoki jenengan, aku ning ndi mesti takok kok. Kula temu ndi mesti takok. Nalika kula arep murati wa in uhmila ihmalal bahaim. Saya takoki, anak jenengan iki ambek sapi jenengan mulya ndi munggo jenengan? Jawaban sing jujur ya, Pak.
Teng atine jenengan penting pundi sapi jenengan kali anak jenengan? Dalam penting anak nggih. Estu niku nggih. Sakniki nek anake jenengan mulai isuk dolan sampai asar, terus moro-moro sapi ini jenengan ilang mulai isuk sampai asar, sampean gupuh ndi takoki? Jujur Pak, jawaban sing penak ya Pak. Lek anak jenengan metu mulai isuk metu asar durung balik sapi jenengan ketoke klunah-klunu moro-moro gak ketok asar ya urung ketok orang enek kabare jenengan gupuh pundi niki gak jujur ya lho jujur ya lah nggih mangkane kula mbiyen kaget banget nalika maca niku nalika aku buka ngaji ihya niku mikir kula niku kathah kok sing gak pikir nalika pas kula ngaji niku gak pikir kathah salah satu ngene niku kok iso pemilihan katane Imam Ghazali wa in uhmila ihmalal bahaim kok iso carane ngopeni anak dipadani kambek carane ngopeni sapi saiki kula lebih paham ternyata untuk beberapa orang tua pancen sapi wedhus kebo jauh lebih berharga daripada anak pun mboten usah khawatirnya kata tunggali tenang mawon kata tunggali mboten usah tersinggung jenengan saestu nih kata tenan tunggali syakia wa halak dari Imam Ghazali nek sing penting lemu penting urip penting seneng penting lemu penting urip penting seneng syakia wa halak masa depannya akan sangat suram masa depannya akan sangat suram wa ganal wizru ala kullil qayyim wal wali alaihi semua dosa akan diterima oleh siapapun yang bertanggung jawab mulai wong tuwa sapa ae tapi nek wonge apik lek wonge apik kok kan enten bahasa ngeten wa saida fid dunya wal akhirah niku asline ana terusane wa syarakahu fi sawabih abawahu wa kullu muallimin lahu wa mu'addib nek iki dadi bocah apik tenan bocah-bocah iki sing ganteng-ganteng gak jelas iki nek dadi wong apik tenan bakale ganjarane tetap akan masuk kepada kedua orang tuanya dan juga kepada siapapun yang siap atau sempat mengajarinya sapa wae iso tanggane iso sapa wae sing mulang dhek apa meneh kiyaine mesti entuk ganjarane tapi nek cah iki sampai ruwet anak jenengan ruwet ganal wizru ala gulil gayyim ala kulli qayyimin wal walilahu kalau sampai dia melakukan dosa kok urung sempat jenengan warai ngaji urung sempat jenengan mulang ngaji apa maneh nek jenengan pancen sadar nek gak iso marahi terus urung mok pondok nih dosane kabeh sing nanggung jenengan makanya bolo-bolo sing saiki urung sempat di pondok nih ambek bapak ibuke sampean santai ae terus maksiat gak apa-apa mergo kuwi kabeh dosane wong tuwa lho pancen ngono kuwi santai ae gak apa-apa kullu mauludin yuladu alal sama gak percaya itu Kanjeng Nabi kullu mauludin yuladu alal fitrah semua orang itu dilahirkan dalam kondisi sangat baik sesuai tatanannya Allah Subhanahu wa taala tapi fa'abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani semua anak itu terlahir baik semuanya akan tumbuh baik tapi yang membuat anak-anak ini kemudian tidak baik harus ingat itu adalah kedua orang tuanya sing nyebabi dhek dadi Nasrani dadi Majusi dadi Yahudi lek cara wonten kiai mbiyen kiai kuno namine Kiai Dhofar niku ditambahi jenenge yumalinganihi yubajinganihi sing dadi maling dadi bajingan yucopetanihi niku kabeh wong tuane jan kudu iling niku pun sementing muga-muga awake dhewe kabeh ditakdirno duwe anak duwe keturunan sing apik-apik muga-muga anake awake dhewe kabeh dadi anak-anak sing iso ngaji, demen ngaji lan muga-muga kados wau sing kula aturaken muga-muga dadi ahli ilmi ahli khair ngajine ahli kemudian donyane akeh paham ra penting iki santri aja melas pokoknya aku gak seneng nyawang santri melas iku al khair iku maknane donya lho wa innahu li hubbil khairi lasyadid khair iki maknane apa ya Allah sae maknane sae apa munggomu sae iku duit ta saiki jenengan kata koi jenengan enten calon anggota dewan model ngeten iki teko ndongakne jenengan teng omah jenengan kalih nyangoni jenengan seneng dia ta kae seneng dongakne wis dongakno kabeh muga-muga husnul khotimah lek iso rada cepet pun lah ngapunten mawon saged kula aturaken
Terakhir kula namung nyuwun dhateng ngarsane Allah taala muga-muga pondok niki saged lestari. Pondok niki saged saestu lare-lare sing sami ngaos wonten mriki mugi-mugi estu pingaringan manasing tumaninah sakinah. Dados pondok sing mampu menelurkan generasi-generasi pejuang ahli sunnah wal jamaah ingkang benar-benar akan kita banggakan di masa yang akan datang. Kula kita namung niku saged kula aturaken ngapunten ingkang agung. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح